Halo, selamat malam, cantik. Selamat malam, Pak De. Ya, Bojonegoro ya ketemu niki jenengan teng mriki alhamdulillah. Iya, alhamdulillah iso ketekan rene ya, De ya. Tekan. Sia rada gak rada maka telat ya ta. Ora apa-apa. Anu transaksi ta. Padake men apa piye iso. Ngono malah kok jelaske. Iya. Disapa dulu ini seluruh warga yang berada di mana? Sawahan. Gedang Kluthuk Sawahan Nganjuk. Gedang Kluthuk Nganjuk, Wilujeng dalu selamat malam sedaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Niki pun ngentosi ket wau. Ora kok ket tau dek wingi wis ngenteni. Ya kleru kok ngenteni dek ini wong acarane saiki kok ngenteni dek ini. Ya bangetke. Heeh. Inggih niki acarane yaitu pernikahannya Mbak Farida dan juga Mas Undangannya keren. Oh, Mas Julianto. Mas Julianto, Mbak Faridah. Oke, Mas Julianto dengan Mbak Faridah. Kita doakan dulu semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Terus semoga cepat diberi momongan. Semoga sehat selamat wilujeng. Mugi tansah langgeng sampai kakek-kakek nenek-nenek. Dan untuk ini berada di rumahnya Bapak sinten? Sumani. Nggih, Bapak Sumani kan Ibu Surtini. Nggih, mugi-mugi tansah pinaringan panjang yuswanipun, kathah barokah rezekinipun, ora lokak ning malah kebak ngono ya, De ya. Iya, kita kembali lagi dengan Sawung Galing. Sawung Galing yang asli dari Sidorejo. Sidorejo Seradan Madiun. Akhirnya ketemu mana ya, Bu ya? Ya, Bu ya. Mes, iki diaturi sing halus napa sing kasar riyen? Mboten sing halus. Mboten pengen halus-halusan riyen. Sale niki hawane asrep. Wis ora goleki idul kok dhewe. Sing ngene-ngene. Iya kuwi sing tak senengi. Iya ngono. Oh iya, De, sepurane ya, De ya. Sepurane iki mau aku telat lho, De. Kowe iki nek nyandak nggo aja kaya nyandak pemean ngono. Lah nek ngene ra tekan lho. Alon-alon. Piye cantik piye. Iki mau aku ki telat gara-gara nyapa. Telat gara-gara nyapa mobile bane gembos. Ndak. Apa? Heeh. Gara-gara niki dalane kene mluk. Oh iya ta. Dalane teko kene kan mluket-mluket to. Berliku-liku kok mluket-mluket. Ora sing dalane nikung nggih to, Bu nggih? Nikung. Sing dugi ngajeng nikung napa ngeten-ngeten to? Heeh. Wi kangelan mobil iki. Heeh, ki terus ki dalane to kaya bus. Terus apa bensine barang ki ndek mau kok ya pas entek to, Dik. Akhirnya aku nyurung kuwi mau. Masalah layak keringetmu kaya ngene teng Drotes mau nyurung to. Kowe iki jane penyanyi apa barang? Ya kan kendala to, kendala. Ngapunten sanget kagem pamirsa yang ada di live streaming YouTube. Saya mengucapkan maaf sebanyak-banyaknya. Iki stream topik studio kok macet tak tero-tero apa ki kok rindi. Niken. Sing ngonokne muni ya. Nggonanku tak ngonokne muni ya soalnya anget pisan. Iya. Lagune napa niki, Bu?
penggemar dari Aniken Salindri. Munine santri pekok nang aku to. Santri pekok. Lagune sing apik ya to, Pak ya. Heeh, sing apik, sing apik. Sing apik. Mau aku nek santri pekok. Ah. Wirang. Iku mau go ngono sing nyanyi wingi. Piye go ngene? Angel kok kuwi. Wirang nadane C. Oh ngene iki C to. Iya, iki C. Ngene iki ndok nek nggon aku. Ndok ki ngene. Oh iya. Ning ngene gak. Ready? Sawunggaling. Wirang. Wah, jan. Wirang ta? Wirang tenan. Aku kulino. Dik, Dalam. niki enten ngopo? Oh, wong oleh gemati nih matur suwun. Lho padahal tawon dicekel niken kok gak ngentup ya. Hah? Kok iki kok aneh men kowe istimewa lho. Kowe termasuk lho. Kok cekel kok gak ngentup to? Bosone nyekel wong ayu, bosone nyekel kaya aku ndabdep. Dan jajal. Aku demen melentung ngono kuwi. Iki Dik, Nduk, ana panjenengane niki terutama satu penggemar jenengan, Mas nganten, Mbak nganten mau bersama di sini di atas panggung. Iya. Sarang jenengan. Terus Pak Winarto Sama Bu Wi. Lurah Sawahan. Terus Oh iki jeleki wong dijak caturan kok malah ngop. ya manusia kan Rene. Wah, kabeh. Heeh. Oh ya ngetowo yo kabeh. Ya kedua mempelai dulu aja. Oh iya. Monggo Mas Juli kalian Mbak Fari. Mas nganten, Mbak nganten, monggo Iya. tindak mriki. Kurang Nggih. lho kok. Mbak Fari kalian Mas Juli. Mas iki bagus ya, Dek ya. Ganteng yo, kasih sithik karo aku lah. Alah. Jelei sampean. Monggo Mas nganten, Mbak nganten. Ora sampean ki ora. Ora jelei ngopo? Ora jelei sampean ki. Terus Jijik. wis Lah jenenge. wong aja diser-ser gamping. Lah nek ra ngene yo ora payu, temben tak genepi semen malah tak kena tak lapi. Lah masih lek joget ngene-ngene. Ah ndak mau aku mbok cium, kamu udah punya istri no ndak mau. Gimana sih masa mau cium-cium aku? Oh, iya piye to Mas? Boten, Mbak, boten. Niku maksudnya ajeng bisiki minta lagu ora kok Bisiki mencium. padha lanange kene, Mas. Ora aku dadi korban. Lah bisik ana iki, engko ben disampe. Oke, enggak. Oh anu Pak Winarto kan minggah. Pak Minarto kan minggat. Minggah, Mbak, minggah. Oh, minggah. Niken, kowe tak jadus susu engko. Amang. Pak Winarto kan minggah. Aku mau mbok dusi lek sampean tak dusi ra apa-apa. Berarti mayit. Bapak Winarto kalian Ibu Win, monggo katuran minggat datang panggung Bapak Ibu. Monggo Pak Win, Bu Win. Kan Pak Sumani monggo. Bapak Sumani.
Monggo Bapak Ingga Jumeneng teng panggung. Monggo. Ya, mate le semangat yo. Nah, yo. Monggo Pak Mani kali Pak Win. Ngene iku ngeten, Mbak. Jenengan kula terjemahane pun prasangka buruk. Suami jenengan ngeten iki muga-muga besok jenengan gadah putri niku kados Mbak Niken Salindri. Amin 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 ya rabbal alamin. Ngoten. Cerdas tapi ngentekne sego. Nah niku ketara wong umur 13 kok bobote 90. Sugeng dalu Bapak Injih Radi napa madhep mrika Bapak? Nggih. Kersane mboten bokongi sebelah mrika. Eneng bosone kersane bokong. Alon Mbak, alon wi Pakku. Ya dong. Duh, ibuke kok mboten minggah? Loh. Absen. Buke wis diunggahi pake. Awut ta. Saku kok mboten napa-napa mboten sakale ibuke malah mboten bebas ya to, Pak. Sampun betul dompet. Sampun. Sudah cah tenang wae ya. Sawung galing tenang wae ya. Tenang wis pokoke sing bahagia kita semua. Niki wonten permintaan lagu napa? Lek saking Mas Manten niku wau Lintang Asmara. Nggih. Nek mbake napa mbake? Mbake nderek mawon niku pripun? Joget nggih. Inggih. Jambu alas. Nek bapake napa, Pak? Ungkapan hati napa? Ungkapan hati. Ungkapan hati niku lagu. Mbak, kuwi panganan. Niken ya Allah, ya Allah. Kutulis. Ungkapan hati. Ungkapan hati ki tembang. Tembangnya piye iki? Ungkapan penek no hati. Ngawur. Ungkapan hati ki enek to lagune, Mas. Oh ada. Oh, kula mboten ngertos Pak Bret. Napa lipune? Nggih niki jambu alas riyen nggih. Nyapa salim. Aku ki ngono bapake iki lho ngene kok malah salim. Ora Mase yo De yo. Mase karo Mbak iki ketok oleh bunga banget ya. Bunga banget ya, kajate terkabulkan. Iya. Ngrawuhne Ya sampean. piye rasane Mas dadi nganten sedina piye rasane? Alhamdulillah nggih, bersyukur lah intine Mbak. Bersyukur ta, engko diesel mati itulah kehidupan sebenarnya. Diesel mati mumet dasmu Mas, tenan. Mikir bojoku sesuk madang apa ngono kae ya. Mas, nggih tangane bar saliman bar mek Niken Salindri kok aja disui seminggu, Mas. Penting bojone gak aruh lho, Pak. Cocok. Piye maksudnya? Aku dadi provokator apik. Ayo jambu alas dhisik Mas. Neng neng. Tepuk tangannya mana ini buat Mas Juli? Mas Juli. Waduh, jan suarane apik ya. Apik banget. Apik ya, kulino karaoke mesti. Deleng les karaoke niku Mbak pripun? Nah, terus latihan nyanyi di mana? Langsung karo mbaknya, Mbak Farida. Ya ning apa ning omah. Ning omah. Ya toh. Karaoke semule. Apa? Niki Pak E. Nah, jenengan request kali genduk Niken. Apa? Nggih, dumateng Mas Jeffrey kali Mas Rizal jumeneng teng panggung, monggo. Ayo. Monggo Mas Jeffrey kalian Mas Rijal. Monggo kula suwun sanget. Waduh, ganteng. Monggo dipilih. Ndak aku wis sold out aku. Mas Rijal, apakah udah punya pacar? Belum. Tasik dagangan nih. Masa? Nggih to, Mbak. Cobi mun cincine ngeten iki napa dereng? Lah wes iki. Lah iki, oh ya wes aku tak karo
kancane Mas Rijal. Mas Akbar. Berat. Eling. Bar. Oh, Mas Akbar temennya Mas Rijal. Salam ke Mas Akbar ya, Mas. Wali ya aku Oke, kalau ini namanya Mas Jeffrey. Mas Jeff. Oh, Kembaran saya ini. oh Jeffrey sama Jeffrey Nicole. Iki gak Jeffrey Nicole, iki Jeffrey Kolni. Ngatan. Kembar niku beda bapak beda ibu. Ya duka kula nggih mboten tumet ngitung, Mbak. Oh, nggih. Niki Mas Rijal kalian Mas Jeffrey badhe nyanyi napa? Monggo, Mas. Request joget. Request Mas. Mumpung petuk Mas nggo mic. Ning kene sing gak nyangoni medun. Weh, kok galak. Wasep iki. Lah ngebaki panggung. Ngaku nih. Sama sangu. Oh, semonggo disangoni Mbak Mas. DP riyen Mas. Alah mboten Pak. Mboten. Napa? Monggo. Oh nggih purun nek dipeksa nggih purun. Matur sembah nuwun, Bapak. Terima Matur sembah kasih. nuwun. Injih, matur sembah Alhamdulillah. nuwun. Yo, aku nyedak kengko kliwat ora kengko. Ayo request lagu apa Mas Rijal sama Mas Jeffrey? Monggo, Mas. Mak yo. Cundamani. Rezeki. Mau joget di sini ya? Ya wajib kok, Joget di sini Mbak. ya. Wajib joget. Iya. Ngancani aku masa aku dhewe. Iya, iya. Nggih. Mbak aku ya Mbak ya. Ini oke. Songoniken. Yo. Loh, Bapak sampun dicontoni kok dereng babut dompet Bapak. Satu boten, paket, boten. satu paket ini. Injih, boten. Suantene telas Bapak. Sama menika sampun 3 hari 3 dinten. 3 hari 3 dinten. Oke, matur sembah nuwun nggih Bapak sehat selalu panjang umurnya. Inggih. Amin. Wes, monggo juragan. Eneng banget nyawer kok urunan iki. Matur sembah nuwun Bapak lho, Bapak le bar nyaweri wedi jaluki neh akhire medun. Inggih, lho Masih dereng. penting nyanyi riyen. Oh nyanyi sih, iya no nyanyi dulu. Setor arisan. Leput mudun sih. Oh Mbak mau turun. Nanti kalau saya perempuan sendiri saya nanti dicapai sama 3 lelaki berbahaya ini. Bes nadanya bes. Pak Darno monggo jumeneng wonten panggung. Monggo Pak Darno. Pak Darno monggo. Nyanyi. Ya. Telu sik lho Mas. Oke, nggih. Ya. Ayo. Mas Jeffrey apa Mas Rijal? Monggo. Apa? Iya, Taiwangi. Rijal, Mas Juli, Mas Jeffrey. Ya, Mas Juli mau mengatakan atau mengungkapkan kata hati yang Nggih. Matur nuwun sanget kehadiran sederek-sederek sampun jugi wonten griya. Mugi kehadiran jenengan ndamelake barokah kagem kula lan keluarga kula. Matur suwun. Sampun, Mbak. Sampun capek. Sampun, monggo lintang asmarane. saya ditagih kok ya. Wot. Nggih. Terima kasih. Nah, Monggo. foto. Foto satu jepretan 50.000. Ontek saya. Ayo. Nggih HP-ne Mbak E. Monggo. Iya, minta tolong ya. Iya. Pas. Oh sudah. Anjir.
Iki lintang asmarane duet karo sapa? Ala wong kulin awe manual itu ta. Mas Darno. Oh Pak Darno. Oh Pak Darno. Monggo Pak Darno. Oh monggo Pak Darno. Nggih. Pak Darno. Pak Darno. Lah ngomong kali ngono Mas maling ngomong Mas Dodo. Pak Darno. Pak Darno kok. Monggo Pak Darno, Pak Darno. Halo Pak Pak Darno. Darno. Monggo Pak Darno. Amale kaya wong ABK aku, mamune Pak Darno. ABK iki nggih. Anak berkebutuhan khusus, kok goblok men Mas aku. Gak ngerti ABK. Kapan aku pinter kok. Monggo. Ane kita namine Bapak Anggono. Pak Nanu. Ayo tenan to cocok. Sinten namine Bapak? Pak Nanu. Pak Danu. Pak Danu. Nunu. Aku linane ngeten Pak Danu. Biasane ki niken ki biasane nek apa ki niki lagu Lintang Asmara biasane karo Akbar. Mbosok ki karo ki kaya piye iki. Pak Danu. Romo Winter. Gak apa-apa. Monggo. Pedot. Heeh. Lintang Asmara kadang sawung. Lintang Asmara sawang galing lagi. Matur suwun sanget Mbak Niken. Ya terima kasih. Suka. Ora kaya suwekne. Ora. No kok. Terima kasih Pak Momo. Yo Pak Dadno. Aku malu Geting ae. Pak, tak omong. Pak Dadno muni Mbak niken mik nek wani. Ayo muni. Ngamut ae wo. Aja ngono. Lah piye? Pak Dano yang duwe dhewe. Sampun. Terima kasih. Alah napa to Pak? Mboten sampun. Iki artis kondang sing akeh. Aja kaya biasane Jane enek apa ora? Weh. Kaya 10.000. Niki pajeng napa mboten Mbak niken? Padane gambyongane 10.000. Ayo. Oh enten Pak Dereng. Matur suwun Bapak Riyen damel kenang-kenangan. Nggih. Alhamdulillah bisa nyium tangane Mbak Niken. Ya. Umure sampean tambah 50 tahun. Alhamdulillah. kok tambah? Sampun, matur suwun. Kok tenan iki? Sik dimane sik Mbak Niken, engko ben orang ngindur. Dimane sik? Nah. Iya. Aduh Pak Dano jenengan nek ngemakne kula malah untune malah kalong loro lho. Wis entek to. Jan nyenengke banget nih. Nyenengne ya Pak Dano iki apa meneh ndek bojo kaya Pak Dano iki bendina iki dijak guyon ya ta? Iya to wong-wong iki jan seneng nek srawung kok. Ceria grapyak semanak jan aweh-weh kuwi lho. Benjing nanggap nggih Pak. Kula dongane rezekine kathah nanggap niken salindri piyambak nggih. Amin. Nek nanggap kowe lah musike sapa kok kowe tok? Anu wae karaoke nggih HP ra apa-apa. Oh iya. Yo nanggap sawung galing pisan ya ta. Sawung galing pes niken salindri ngono. Jas tenan iki. Iya. Iki Sampun. Ken, Hei. kowe wis luwe baru. Iki biasane cah sakmen iki semego biasane iki. Apa? Gampang luwe ngono. Aku to. Heeh. Sing luwe sampeyan jare aku wis mamok. Tak gua alasan kowe bosan langsung teko. Yo, padahal aku gak luwe gak dibalekne nang oke alasan aku wangi mau. Niki kula sampun apa malih? Malih napa sampun? Malih napa sampun? Sing kene malih, sing mriki malih napa sampun? Sing sebelah mriki malih napa sampun? Sing kene wis ajare. Alah, kowe ku alasan yo njaluk neh kok. Iya ra apa-apa berhubung ki mau teko aku telat. Produk gelo liya-liyane dadi malih. Iki mau do madang nggih. Ndak apa-apa sampe lanjutne madange sik, Mas. Aku tak Bawa kan. bawa. Kan. Lah mau berrancake masak bawa. Ora masalah. Biasane bar bawa niku terus bojo biduan. Ngawur. Ngawur ae ya.
Ndak mau. Heeh. Ya bawa apa ya? Ah, ngono. Aja ngidam tari lo. Mah, Setia tuhu. mah. Ah. Bisa foto sing muni Jan mangsaku kok madang ya ndang madang lo. Mah aku akeh aku. Bawa nganu wae. Kinanti Slendro. Tak tunggu. Oh ya pelak. Anda mau cici. Kowe timbang ngesun niken ngesun aku ya to. Ndang. Nadane pelok ganti pelok ambek Slendro Mas. Jadi bareng ditabuh bareng. Kok malah bubrah. Oh iya deh tak gandreng deh. Mikmu ki aja telu lho. Loro deng. Loro. Sing sitok ya. Aja sing kelip-kelip gak patut wae nggih. Sing sitok ya ayang-ayang. Wah, Sing telu wis gak iso. arang kading isone. Wis layu. Tunggu seliramu rawo Sakala wetengku krasa wareg padahal urung maem krungu swaramu nduk. ya wis senek luwe to. Heeh. Aku kan nyanyi ya. Ya aku tak setene HP suara Niken Salindri. Sampai